Nagri Ngastina yen ya mantri maka pangarsa nenggih Patih Harya sang kuning plasa jenar ngawi sang Japara Kurawa eling-eling kuno satria ingkang sing larasuba setya meng tata krami dupi mulat kemlawi ing asta sang rekana Patih Pandhing Galidrah Pindara Bing Jalanidit Pak Lumembak Candranira Manarya werta mansni werti-werti Lungguh Prayoga Dursana nggih man ya bejak nyanyi lungguh sendika dawuh paman sare ya lungguh suwi to man pepak kang samya mara sumewa dinding prawira tumbek sutira rumap sangya prawadya sumekta ngayahi karya kang dadya
karyaning praja ing lucu-lucu dulur-dulur kula Kurawa man pamuan Paman Harya. Sing alus meyayeni sing trajang kecepeten Citraksa karo Citraksi. Kadena Durmagati yo melu ketuwil. Wis ora dadi baya pengapa. Ora mengko lermo sak petara anak-anakku sata Kurawa. Durasana Citraksa Citraksi Durmagati lan kowe cucu ing yuda dadi jago kepruke wong Ngastina. Dasar ya kowe anak pendhitane kowe Bambang Satama jumadung dawuh ing katerangan paman ya sirpa sawetara ya nggih. Wektu dina iki duwe tanggung jawab sing abot tumrap sira kabeh awit apa kudu bisa nggawa bali wahyu la iki. Monggo kowe rak ya ngerti dhewe gek dina apa gek lakon apa wong Kurawa ki rebutan wahyu karo sapa-sapa kok menang ki kaya durung tau nate. Wonten Tegal pundi malih menika Ben? Ya Durmagati sing praena ngati-ati sing aja kurang genturing tirakatmu ya nggir. Wah nek cara kula kok sedaya namung deleng ki mawon Men. Alpa bola bali wahyu ki ora tau kecekel kali wong kula woni. Nek wis tekan titi mangsane wong ki duwe kemakmulan. Suket godhong dadi lewang ngoten niku, Men. Ya muga-muga kaya ngono. Pisan malih ngambali atur paman lajeng kadhawan bidhal wonten pundi paman? Ora kampung prasaja saanane nganggo budhalan ya nggih. Aja malih ing paningal sing tawajuh timbul penggalihira awit iki ngombyongi jengkare angger dipati ngawangga. Angger dipati ngawangga mundhut pamit marang ingkang rayi tumuli padha budhalan munggah ana ing gunung Swela Giring Lengkeng pertapan Kutha Runggu golek tumuring wahyu aran Wahyu Makutarama enjing bidhal gumara saking jroning negeri kang ingkang bala kaswa abraposananira lir surya wadalira saking calanedi madange jagat mung paneng pucuking bukir merebabak bang sumirat kena soroting sura ngambek mega lan gunung kang kabyarsa swaranipun ombak Yun pangesuk sing panayetna ngati-ati sata ya nyuwun tambahing berkah pangestu paman iya peyayine Jun pangestuan muga-muga oleh Wahyu Makutarama
Ulur lucu-lucu mah. Lungsu mertoan. Juritmu kabul setiamu Kurawa Kurawa Elak, elak. Hei!
Pandhita kinarya mangsit pindha kombangan nesep madu sarining tawang medharna ngelmu kang nyata mangkuliring kasujanan winangun samun ing samudana sampun bebodolan nggih ngaten menika anak-anak Kurawa menika pancen ora tau latihan dados senengane ketok iki mimpin ning ora ngerti apa niku Kurawa. Mboten napa-napa paman kula marem sanget kalian Paman Sengkuni minangka cucuking Wadya Kurawa. Lah menika kanthi laku kasudibyan malih tinggal kawit pertapa ing kutha Runggu menika mboten sedhengah kita lho nggih. Riwusna paduka anak Prabu ngawangga mundhut pamit dhateng ingkang rayi nimbok Ratu Pramila daya-daya monggo. Guna Desti guna piranti Durnana tak kira mboten mawi kuwatir. Ngudi pengalembana dhateng Angger Prabu Jogapitra kanthi mboyong wahyu Makutha Rama. Monggo kula dherekaken paman, kula dherekaken paman.
bejo kemayangan duwe senopati kaya angger ngawong kok lothong ramane tole Sri jarane tanpa mundur tanpa mundur tengaraning para jurit kong maguru kongso tetek lir butul no wara pangri ingkang turang kesti ora kata ingkang tawaca lelayo sabe Pabuh. Urung nganti munggah ana ngereng-ngerenging Gunung Selagiri apa meneh ketemu marang pertapan Kutha Runggu. Kedadak ana sing ngandhek lakune barising para Kurawa ora bakal pangling kowe. Anomen gerang ora ilang-ilang. Ya dasar para nyata kowe. Wong Astina jelalatan kowe Duratmaka Krainan wedan. Sengak tembumu parat ngonekake kancane kaya Duratmaka Krainan Duratmaka kuwi maling Krainan kuwi kawanan dan ora patut urip kowe kanyatan saben dinane Kurawa wong gawe cidra gawe kapitulunaning liyan ora santi kuwi munggah ana ing pertapan Kutha Runggu bakal gawe rusak kahananing pertapan sing ayem tata titilan tentreming gatos saka papan kene ora ana sambung ora peti karo dapurmu parat mangerti itu pratopa ning Kutha Runggu iku wong tuaku dhewe bapa gurune Anoman lan para kadang Bayu kepiye sang tapa ing Kutha Runggu iku bapa gurune Anoman lan para kadang tunggal Bayu tiwas kebenaran man Anoman yen kepengin mundhak derajat pangkatmu mundhak bondo lan donyamu larapno para Kurawa lumeba ning pertapan Kutha Runggu kuwi sing ngerti papan dununge yen kowe kumbi saka perkara iki wah aja takon dosa padha karo kowe ngemping loro ngincah pati bisa klakon kowe cupet umurmu tiba patimu ning dina iki ora usah kakean bebangal gelem minggat selamat uripmu ora gelem minggat arang keranjang tatuk wani dening aku apa sing tak peden wah maju di keperongan solegane nganti kowe sing dadi palang tabok dadamu uncat nyawamu maju joget kendangi kowe kareta marmu
전화요. Setan gue. Tos. Ayah. Dasar apa gue? Tos. Wongso njaluk banyu. Ayo tanunu. Aden Kartomarmo. Tanunu. Mantep kunjungane. Jablan mutar-mutar. Jalayu. Tos. Tos. Wah, pamer kekentelan. Yung. Yung. Ojo yung mata aku.
Ploki kaya wong gabur dara, tak kudang kaya bocah lanang. Ayo padha unggul juritmu para Kurawa. Para Kurawa. Aja ngisinake saben dina diopeni karo Angger Prabu, diragati maneka warna njaluk apa mesti keturutan. Ming nandingi munyuk gerang sing dadi pepalang nganti kalah kowe ngisin-isini. Lah dalah. Ana apa kar? Nyun pangapunten pawan. Ora lemu konto iki lho. Anoman pun saged dipun anggep enteng. Alah. Lek ngisinake temen. Kae wis tuwek. Kejaba bangsane kewan kae iki mbungkrang bangkrus kena lara napas. Aja wadul yen kowe kalah karo Senggon Anoman ngisin-isini Adi Ratu Ngastina kalah karo Munyuk. Piye kabaramu Karatomarma? Kula tibani bodho boten damel raos bodho sawut kula dipun dupak. Aduh, pecah sirah kula man. Piye? Pecah sirahmu? Pun kula mboten ngatasi. Ngapunten wae dulur-dulur kula wedah. Opnam rumiyin. Lah dalah. Ora mitayani anak-anakku Kurawa. Durasasana. Lah dalah. Kula men Kartomarma Satama mak pludruk ora ana tandang gerayange. Mangsa bodho iki kalah karo Anoman aja ngaku kadang nata lenggah sira coing-coing ku anane. Lah dalah. Lah dalah. Nah ngene. Buktekke Durasasana. Alah. Man. Pamer katiasan kowe. Ayo Dursasana minggatos ka pertapan Kutha Runggu. Ora pati-pati lunga saka kene yen durung boyong Wahyu Makutha Rama. Dian tenan. Ayo ditunggali. Wah. Setan alas ngeget-geti wae. Man. Ayo Dursasana. Bejo Dursasana Anoman sing prapteng mati bejo Anoman. Rondo bojone Banjar. Wah. Tangkep dodok kantaran bau. Ndi? Pisan padha edange, pindho padha pindhone. Yo, bilik sing wah, wedian. Tinjung akhirat. Piye? Ayo, baleni le. Wedian tenan iki. Coy. Yo, sing buri. Coy, dalah. Ora apa-apa wae. Penting kowe gosek to, ha. Penting iya, alon-alon ora. Kelakon rondo, ora rondo-rondo to, ha. Gendang, aku mau ngalon-alon ora. Mapano sing praena. Dalah yo. Pindho iya. Marabudi yo, buri yo buri. Kakarota, usura kakarota rumangsa ora. Gendang macem mungkun iya, ya. Dalah. Wah. Ora kanggo gawe kumrembyah kakean cacah. Pati sisan gorene. Potrek-potrek bangkine.
Aku kadanging nata mung mbok gawe wirang. Ditonton sedulur akeh. Ora trima potel-potel bangke muwarat. Wah, kalah karo aku kowe. Trumang samudran satopo. Atak banting ting. Apa? Bab atak banting ting. Banting dicek tendang kuat. Lo babu rumangsamu kalah karo munyuk ya. Pangeran Pati Dursasana tanding ngono wae. Aja maju bapa siji. Kruboten sawadya kalamu. Tes. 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 Cah. Oi. Cah. Ayo yo. Wah, Dursasana juara. Manis, manis, hebat. Wes ganjaran gede tumrap kowe Dur. Ora umum beda karo adakane. Anoman kalah tenan saiki karo Dursasana wis mati ora mati. Wong kondang kaluka bisa ngalahke Prabu Dasamuka sak ngalengka diraja. Kalahe mung karo bocah hehe Dursasana. Ora umum kowe Dur. Bodoh man. Aduh yung. Aja wadul kowe kalah. Aduh. Kalah pemenang. Dadak takon. Kalah pemenang. Pangestune. Menang. Kalah asu jelas takon. Kono bobrok takon kalah menang. Lah dalah yen ngono bubar angger bupati mangsa bodho angger bupati. Sagadewa Bathara karenane lumacaring rantri mingis poneng Trisula marang padha kadang kang srupan dingkaing mungsuh aduh ketrawasan Gerdipati tertamtu yen to Kurawa menika ora biyen ora besok mung ngutawatiri lan nguciwani pertapan Kutarungga sampun sumaket nanging pepalangipun munyuk gerang senggana Anoman ngaken yen to menika putra siswa ing pertapan Kutarungga kersanipun paman pamrayogi kados pundi kula mung ndederek
Mangsa bodho ngger tinimbang rebut kemiri kompong madu balung ingkang tanpa isi. Pusaka pamungkas agem dalem angger Adipati tumunten ing liga. Lho, werdinipun pusaka senjata kunta mangtamaken Anoman ora sandhe Anoman prapteng lalis yen Anoman wis sumingkir utawa mati gampil anggenipun boyong Wahyu Makutha Rama ngestaken dawuh timbalan paduka paman Kirapati monggo nggih. Aja girang kemuyu kuwi senggoan Anoman ing kene dalaning patimu parep. Kocap nalika semanten Sang Resi Mayangkara tanggap cumorot ana ing antariksa pun nang pusaka pamungkas nenggih Sanjata Kunta. Sigra sinau dening Senggana Anoman datan sirna marga layu ketaman pusaka ananging Begawan Anoman dusta punang Kuntagya sara widake dhateng pertapa ing kutha kagiat Sang Dewati Karna. Paman Paman pejah kula paman sampun boten-boten ginanipun malih karena gesang wonten ing alam padang. Lho mangke rumi paduka menawa kenging menapa angger Adipati pusaka senjata Kunta dipun saut dening Senggana lajeng Anoman sirna marga layu sirna ing kados pundi to paman sampun ampun gojek ampun guyon pusaka dipun saut dipun beto mendran tebih saking papan menika Anoman melek melok dhateng gaman kula mangka menika pusaka penguripane Adipati Karna. Aduh tanpa pedah kula dados senopati tanpa kekiyatan paman. Sampun. Wong urip ki ora usah digawe susah-susah. Ora oleh wahyu nggih ora apa-apa kula ting pasewakan nak sampun matur jenengan midhanget piyambak. Dadak golek wahyu ki eling apa wis timbangane susah mangke nek senjata nika pancen rejeki pesthi sampeyan. Rak wonten srana besane kundur. Pun sakniki waragang toak sampun sumawis nggo ngombe sasek paman paduka kados pundi paman. Bangsuli pisan malih. Aduh iya. Kliwat suaraku iki. Laduk. Wong kelangan pusaka sing dadi piandeling urip dijak nglalekake nganggo ngombe-ngombe. Bener ngendikane Yang Bisma.
Ngastinasa bodhol jebul dudu sapa-sapa sing bodhol wong Patih Sengkuni ora pedah srawung kula minggat ora dadi bala kula ora dadi apa. Elah dalah. Ngandel ora. Ora mbiyen rambe esuk sing elek dhewe wayang sekothak ki naming Patih Sengkuni. Ora apa-apa. Sengkuni kondang dadi wong elek nyatane aku ya urung tau ngaku apik. Kurawa. Tinimbangane mikir wahyu, tinimbangane mikir senjata kuntayu do ngombe-ngombe. Ayo mangkat. Alah, nggo apa? Kegendikan Cinariko padha panggunge beda ceritane bebasane Anjarah ingkang puspita harum kasiliring samirana amrih sekar kadung kongas gandanyo maweh raras renaning driya Umilaing jagat kapur berisang moho manon rahayu kang pinenggi anakku nggir wong bagus bisa marno kula cumadung dawuh Kanjeng Rama penemban sembah bekti katur sandhaping pepodo mewentu-wentu karya bombong rasane wong atuwa pangestu banyu mili sira tampanana bisa warna kawula nuwun saengga jimat mlawan ora daging kayuwanan angin betana caya nur cahya bisa warna ya satata lungguh aja kaget sira ndak jarawani sira tak tantu tak tanting sak ora-orane ila-ilane wong biyen mono kacang kuwi ora bakal ninggal lanjaran wah yen tiba kuwi ora adoh saka wite
Kowe ngerti rubuhe negara Ngalengka iku mbiyen apa sebabe ngatasé Prabu Dasamuka kuwi ratu Dugdeng Gemenjleng Birbondo Bandu jagat tanpa timbang. Mung trima kalah karo Prabu Rama. Kowe ngerti dasare? Iya, mboten mangertos Kanjeng Rama penemban. Dasare aku. Aku sing dadi telik Sandipaya Mangindrajala. Aku sing nuduhke karingkihane wakmu. Ya Kakang Rahwana sakwadya balane. Banjur Madyawanara bisa ngrabasing Praja Ngalengka iku dasare aku. Merga tumrap Gunawan Wibisana adil kuwi yen ditimbang karo kulawarga abot adile. Pakmu sing murang tata nerjang sarak nyingkiri bener. Dadi perang tanding kelawan Prabu Rama Badra. Tak tuduhke keringkane dadi lantaran lebur tanpa dadi aku suthik nganggo jeneng negara Ngalengka maneh. Sawise tumpes tanpa tilas tak jenengi negara Singgala tak ratoni kanthi tata titi lan tentrem jejegake adil lan bebener. Ingsun wis tuwa mangas Rama ning pertapan Candramanik kraton Singgala tak pasrahke marang sira. Gandeng aku iki bakal nantu-nanting sepira jerone kawaskitanmu kaya bapakmu apa ora. Aku tak mundhut priksa Bisawarna. Kowe lumebana ing pertapan iki mau weruh apa Bisawarna? Ngesti jroning waskitanira Sangasena Pati. Mangeling ana duk mancing ayuda aduh kula badhe matur nanging kula ajrih kula mboten dugi lan mboten mentala matur sing kanthi cetha iki bapak sing ngersakake aduh Rama kula sumerep wonten ngajenging pintu pertapan Candramanik Pancaka mongko Pancaka menika sarana piranti Bismillayon yen ngono kowe tanggap karo wong tuwa apa ora babar pisan kula mboten tanggap amung ngantu dawuh paduka Kanjeng Rama Bisawarna aku bakal sedeng karo simpenan kekasihku Bisawarna. Katemben kewala Kanjeng Rama ngendikaken yen to Kanjeng Rama menika sapu kawating kautaman kang tansah jejugaken adil. Nanging kenging menapa paduka Kanjeng Rama nibahaken pangandikan dawahaken pangudaraos ingkang awon sanget. Kanjeng Rama menika kiai panutaning para cantrik-mentrik lajeng tumindak badhe sedhing punapi paduka Kanjeng Rama tegel dhateng ibu. Aku karo ibumu tegel banget. Merga ibumu kalah 3 perkara. Bojo kuwi nek dibandingke karo simpenan kalahe 3 perkara iki do dieling-eling. Siji kalah rupa. Sepira to ayune bojo wis dienggo 20 taun ya wis kempong pirot ilang ayune. Sing angka 2 kalah setya, kalah gemati. Bojo ki gemati mung nek sing lanang duwe dhuwit kerjeken. Jajal wong lanang ki rada anginen. Ora mung disengap-sengap aja pikir pendem urip-uripan. Nggih napa mboten? Sing angka 3 bojo kuwi nek dibanding karo simpenan kekasih jebul kalah rasa, kalah kepinu. Iya. Oke, Tru. Sepira to pinuke awara bojo ya mung kaya ngono kae athok anggrok ora karuan. Ning yen karo simpenan kasih saka saking banget puinuke bisa nganti lali bumi lali langit. Aduh, kula mboten kiat midhangetaken sabdanipun Rama ing kados mekaten malih. Kula kedah nyuwun priksa simpenanipun bapak menika sinten wanita ingkang nglangkungi dhateng ibu
tigang karis menika wau yen kowe kepengin ngerti sambung rapete ana karo sing ngarepan kae wujude pancaka utawa krendha bandasa. Kowe pengen ngerti simpenane bapak mau Sang Rahmatullah tegese malakul maut ya pati. Aduh Kanjeng. Kenging menapa kedah mawi sasmita kados mekaten kowe wong sing kothong pangreng pamulang babagan kasedan jati. Lungguh mburi kene, lungguh mburi kene. Punapa ta merah ingsun praten waspa terus mijil. Tudat tanpa karya sengkan rinemekan Gusti gelung rinu sak sekarnya sumawur gambir melati kocap nalika semanten lenggah wonten sawingkingipun Sang Kyai Wibisana ingkang putra jebul mandeng pucuking grana nutup baban Nawakasanga. Sang Kyai Gunawan Sigra angipatake nafsu catur prakara bang ireng kuning kelawan putih luamah marah supyah lan mutmainnah mangkono kekes keles hendra samya hamul sangya candhet. Kyai Paduka Mentala ngipataken dhateng ngabdi ingkang salamining gesamung tansah setya ngabekti dhateng Paduka Kyai. Kula nepsu kang awarani putih awasta mutmainnah inggih kula pun anuraga. Ya matur nuwun sirawa setya kanthi ning lakuning uripku. Ora mung jeneng para dulurmu telu tak tokno babar pisan Mentala Kyai. Abot dikaya ngopo aku bakal tegel anuraga. La tala wis tumuli sira padha lunga saka angganing sun
sesuk njaluk kasampurnan saka trah kusuma mbesing madu jenengan Dana Murid ana lengkaing gunung Sela Girya Pertapan Kutha Runggukai ana trah kusuma sing bisa nyampurnakake sira bali ana mula bukane nyuwun pamit. Nun pamit Kyai. Uripus nyontene lar nafsu catur prakara abang ireng kuning kelawan putih. Kocap kacarita ringkesing kandha gelis kang munggel kawi. Ambruk ponangaraga jati sang Kyai Gonan Wibisana seda manjing kasedan jati. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Adikku wis tekan kene kowe Gunawan Kyai. Aduh, paduka Kang Mas Kumbakarna ya kowe ora pangling karo kakangmu sing ala dapurane kaya ngene iki. Tiwas kebeneran aku tak ngudarasa karo kowe aku njaluk senjata pitulunganmu Kyai. Ya adikku Gunawan wong wicaksana. Ingkang pundi Kang Mas Kumbakarna? Jroning manjing ana ngalam pengrantunan ya ngalam pati. Kakangmu Kumbakarna iki ora diparingi siksa kaya sukma dosa kae. Ning nyatane ana kasuwargan pangrantunan, aku ya ora diparingi. Aku dosa apa? Aku ora kuat kesuwen kaya ngene. Aduh Kang Mas. Keronto-ronto raos sing manah kula jebul penandang ingkang sadika sarira kados mekaten awratipun. Iya, Dik. Aku ora diparingi swarga ning aku ya ora disiksa ning neraka alam walik kene. Aku kudu kepiye, Dik? Kowe sing Kyai, kowe sing lantip jiwamu. Kang Mas Paduka menika estanipun tasih gadhahi utang kalih perkawis utang sampeyan. Lho, aku ora tau duwe utang karo tangga teparus anak sedulur. Sajroning urip aku diragati karo dosamu kowe tak balekke, tak muntahke bandane wutuh tak tikeli. Aku ora ndek utang karo sapa-sapa Gunawan. Senes utang bab bondo kelawan Probya. Banjur utangku manggon ning ngendi? Utang sampeyan Kang Mas menika paduka wentenipun namung tapa dikir wonten ing papan pamelengan nggih napa mboten?
Selawase urip wekdal kathah ingkang paduka ginakaken kagem tapa lan dikir. Mongko paduka menika satriya. Satriya menika kewajibane mulyaning bangsa. Wong dikir kuwi apik ning nek dadak nglalekke nyambut gawe lan apa sing dadi kesaguane, apa sing dadi sampirane, mongko kuwi ya ora bener, kuwi klebu dadi utang sampean kakangku mbok aduh adikku dhewe. Utangku sing siji meneh apa? Paduka menika bela bumi Ngalengka tanding yudha kaliyan Wadyawanara, wadyabalane Prabu Rama. Leres niat sampeyan ning klentu langkahipun, jangkaipun ingkang boten sak mestenipun. Yen paduka menika bela dhateng bumi negari Ngalengka, sak sampunipun Dasamuka menika pejah kok Wadyawanara tasih ngamuk wonten Ngalengka pas yen sampeyan menika bela dhateng bumi Utah Getih. Nanging Kakang Dasamuka tasih gesang paduka sampun purun dipun majengaken Senopati menika ugi lepat aduh adikku dhewe. Adalah banjur leku nyaur utang sing kaya ngono kudune kepiye nonep mager sarian basane ngelmu ngagem cahya wasilah. Cahya wasilah ya apa rane meneh. Cahya wasilah Kang Mas. Paduka badhe mbikak lawanging swarga ngayom lan mager sari Senopati Anung-anung perang Baratayuda yakni satriya Jodipati Raden Werkudara njaluk pamit dhewe. Oh saya dalu araras abyor ingkang lintang kumedhap tutu sonya madya ratri lumrang gandaning puspita karengjan putyanira sang Dwijawara brengeng lir kumaraning Madubranta. Oh